Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karahayon. Mpu Sindok uga sing dikenal aran Dyah Sindok ya kuwi raja kerajaan Mataram kuno sing agamane Hindu. Jeneng asline utawa gelare dawa yaiku Sri Maharaja Rakehalu Dyah Sindok Sri Isana Wikrama Darmo Tunggadewa Wijaya. Panjenengane nyekel kekuasaan udakara taun 1929 Masehi. Mpu Sindok dadi kawentar ing kawruh sejarah merga ndekne iki minangka raja sing kasil mindah pusat kerajaan Mataram kuno saka Jawa Tengah menyang Jawa Timur. Ya kuwi ing udakara taun 1929 Masehi kuwi. Akeh peperang teori babagan alasan pindah iki. Sing paling dinut akeh ya kuwi merga anane pralaya. Pralaya sing disebabno merga mledhose Gunung Merapi lan uga merga serangan saka Sriwijaya. Yen aku ora pindah, ketoke bakalan bubrah. Sawise pindah ning Jawa Timur, dhisik urung ana Jawa Tengah Jawa Timur, kabeh ya Jawa. Nah, sawise pindah ibu kota kerajaan sing anyar iki dipercaya ana ing Watugaluh, pinggiran Kali Brantas sing saiki mlebu tlatah Kabupaten Jombang. Mpu Sindok uga minangka awitan saka wangsa Isyana. Mula kerajaan anyare ing Jawa Timur iki saliyane diarani Medang Jawa Timur, uga diarani Kerajaan Isyana, dudu Isyana Saraswati. Sawijining prasasti sing saiki ana ing Museum Kolkata, India, utawa awake dhewe uga nyebut Kalkuta, ana ning kono merga digawa Lord Minto Bose Raffles. Nah, prasasti iki medhar babagan keturunane Mpu Sindok nganti Airlangga, mergo sing gawe Airlangga. Prasasti iki duweni angka taun abad kaping 11 lan babagan kisah Airlangga wis nate tak gawe video animasine. Nyuwun ngapunten Gusti, kula badhe lapor yen kerajaan Sriwijaya sakmenika sampun kalah ditumpes dening kerajaan Chola saking India Kidul. Sampeyan iso mirsani videone sakwise iki. Aku sih pengen gawe video sing kaya ngono ning rada suwe menawa merga prosese angel lan jilimet. Ya menawa mengko nek wis nemu kanca sing cocok lanjut maneh. Nalika mrentah ing Medang, Mpu Sindok dikenal minangka raja sing adil lan wicaksana lan pengen menehi karahayon lan karaharjan marang kabeh rakyate. Ya kanggo apa duweni amanat dadi raja nek ora iso makmurno rakyate lan pengen sugih dhewe. Menawa ngono mikire dekne. Saliyane iku Mpu Sindok uga saguh nyiptakake toleransi ing wargane senajan menggone iki dimaknai rada kebabasan. Dadi senajan Mpu Sindok kuwi nganut agama Hindu sing taat, ning dekne ora ngalangi penganut agama liya kanggo ngibadah lan kanggo bangun panggonan ibadahe. Lah wong kabeh kuwi kan wargane. Sapa maneh sing iso ngayomi yen dudu rajane. Arep nganut agama apa wae, sing penting ra pareng jotos-jotosan. Kanggo bukti tumindahe, Mpu Sindok menehi pahargyan desa Wanjang dadi tlatah Sima Swantantra marang sawijining pujangga sing ana nalika kuwi yaiku asma Sri Sambara Surya Warana sing nulis kitab aliran Tantrayana sing arane Sang Hyang Kamahayanikan. Kitab iki uga dadi pratandha awitan laire agama anyar nalika kuwi sing gabungake agama Buddha Mahayana lan Hindu Siwa lan banjur dilebur dadi Tantrayana. Ing jaman anak putune Mpu Sindok iki mengko bakal dadi akeh sekte kaya ta salah sini aliran Pangiwa sing dianut dening calon arang. Sing iso dijupuk saka sejarah iki yaiku toleransine, dudu sinkretismene ya. Sinkretisme kuwi penggabungan rong agama, nyampur-nyampur agama. Mergo toleransi kuwi wis cukup kanggo awake dhewe kanggo iso mujudake negara sing adil makmur. Dadi yo gak usah digabung. Sing wis ana ben tetep ana, cukup lakum dinukum waliadin lan tepo selira wae. Kuwi wis cukup. Nah, Mpu Sindok duwe rong garwa, salah sijine ya kuwi Sri Prameswari Dyah Kebi. Ana kemungkinan yen Dyah Kebi kuwi putrine Dyah Wawa. Ing jamane Dyah Wawa, Mpu Sindok kuwi minangka salah siji menterine nek jaman saiki. Dadi munggahe Mpu Sindok dadi raja Mataram kuno kuwi dudu merga trah utawa turunan bapake. Ya padha karo Raden Wijaya, raja pisanan Majapahit kuwi uga mung mantu saka Kertanegara sing banjur dikudeta Jayakatuwang lan banjur direbut maneh. Oh ya Airlangga kuwi uga mung anak mantune Darmawangsa Teguh. Nanging sing duwe trah Mpu Sindok saka ibuke Mahendradatta. Nah iki tak jelaske. Saka Dyah Kebi, Mpu Sindok duwe putri aran Sri Isana Tunggawijaya sing banjur dipek garwa dening Pangeran Bali asma Lokapala. Perkawinan kuwi nglairake anak aran Makunta Wangsawardhana sing banjur duwe anak loro maneh aran Darmawangsa Teguh lan
Mahendra Datta. Mahendra Datta dipek garwa Raja Udayana lan banjur lahir Erlangga. Nah, Erlangga banjur rencanane dipek mantu dening Pak Like Darmawangsa Teguh ning diserang karo Sri Haji Wurawari utawa Haji Wurawari saka Loram. Nah, Mpu Sindok iki ninggalake akeh prasasti ing jamane. Salah siji prasasti sing lagi wae ditemokake ya kuwi prasasti Gemekan. Prasasti Gemekan iki ditemokake ing situs Gemekan, Mojokerto, Jawa Timur. Sing isine minangka poto utawa sumpah utawa kutukan sing girisi saka Mpu Sindok. Saliyane poto uga nerangake babagan sima lan nyebutake jeneng-jeneng pejabat lan uga tlatah nalika kuwi. Dununge lemah tulis panggonane Mpu Barada ing Serat Calon Arang iki uga iso diwedhar saka prasasti iki. Nah, saka prasasti banjur awake dhewe bakal nelusur soal sendok. Peperang waktu kepungkur ing komentar video babagan asal-usul tembung sego ana sing maido aku. Ing video kuwi aku kan nerangno catetan dinasti Tang babagan pakulenane wong Jawa jaman Kalingga sing senengane muluk utawa mangan ora nganggo sendok, apa meneh garpu utawa sumpit ora kenal. Njur dekne protes mergo jare dekne sendok kuwi wis ana suwe ning Jawa lan ditemokno dening Mpu Sindok. Aku ora arep maido dekne ning malah mikir iso wae dekne bener. Mula aku banjur nelusur lan tak gawe video iki. Sejarah ditemokake sendok ing peradaban menungso ing donya tibake wis diawiti saka jaman Paleolitik ya kuwi udakara 50.000 nganti 100.000 tahun kepungkur. Awitane sendok digawe saka bahan alami kayata cangkang kerang, bukur lan watu sing gampang dibentuk. Jadi ora usah gawe sendok, tapi wis iso dienggo sendok. Sendok ing jaman awitan mesti wae ya ora ana gagange, bukur kuwi kan ora ana gagange. Saya mrene masyarakat prasejarah awit gawe gagange kayata saka gading utawa kayu utawa kopring. Ya fungsine awitane malah ora kanggo mangan ning kanggo ritual udakara taun 1000 sadurunge Masehi. Karo wong Mesir kuno, banjur sendok kuwi awit dienggo alat kanggo mangan lan digawe utamane saka kayu mergo gampang. Saya modern maneh sawise ana ilmu metalurgi, sendok awit digawe saka bahan perunggu, perak lan emas. Iki kanggo tengeran kasta. Nek rakyat jelantah nganggone ya sendok kayu ae. Nek pejabat utawa kasta dhuwur ya nganggone sendok perak utawa emas. Nah, ing Indonesia lan khususe ning Jawa durung ana artefak utawa penemuan sendok utawa prasasti babagan sendok kuwi ra ana. Asumsiku ya saliyane budaya mangane wong kene ancen ora nganggo sendok utawa mulo. Umpamane gawe sendok kuwi paling ya dienggo alat masak lan bahane paling ya saka kayu pring utawa grabah sing gampang rusak. Saengga awake dhewe ya ora iso nemu tilasane. Nek sampean nemu tulung aku kandhani. Oh iya ning desa ing jaman aku cilik mbiyen, dadi aku iki wong desa, ana sing jenenge suru, menawa sampean kenal. Yaiku sendok saka godhong gedang sing ditekuk. Nek ning Pati iki isih ana ditemoni ning bakul sego gandul. Menawa iki tradisi lokal sing iso tak nggo contoh. Kuwi isih ana nganti saiki. Nek sampean ning Pati mampir jajan sego gandul, njaluk sendok suru. Lah nek sendoke kok godhong ya mesti ora ana fosile, godhong. Seminggu ae wis entek. Siji-sijine data sing tak olehi ya kuwi penemuan artefak kuno ing Batu Jawa Timur. Senajan ora ditemokake sendok sing wujude kaya sing awake dhewe bayangke kuwi, ning temuan iki iso nduduhake alat-alat tani sing wis ana nalika kuwi. Dadi nek nyendok lemah wae iso, mestine nyendok panganan ya mestine luwih iso. Nanging ngancen kabudayan ning donya tlatah etan kuwi beda karo ning kulon, ning barat. Nek ning wetan nganti Arab, Indonesia kuwi ya luwih akeh mulo. Umpamane nganggo alat kuwi paling kaya ta ning Cina, Korea utawa Jepang nganggo sumpit. Nah, awake dhewe kenal sumpit kan nalika ngerti mie ayam. Dene ing barat sendok iki penting kanggo nduduhake kelas. Mula nganti ana latihan table manner utawa unggah-ungguh mangan ning meja. Nalika aku ning BUMN uga diajari iki. Sendok modern kaping pisanan digawe ing Inggris udakara taun 1259. Lan ing kene, ing Inggris kene sendok ora mung kanggo mangan tok, ning uga kanggo dekorasi lan kanggo nduduhake kuwasa lan donya sing diduweni marang liyan. Nalika zaman revolusi industri ning Inggris, wong-wong kelas menengah sing wis rada duwe gaji akeh, rada mundhak sithik, awit akeh mblanjakake dhuwite kanggo tuku sendok, jenenge wong sugih anyaran.
Dadi kaya sing tak terangno ing teori Maslow ing video sadurunge, kabutuhan kuwi mundhak nalika kabutuhan dasare wis kasempatan. Nah, awit iku jinis sendok awit maneka warna variasine. Nek kanggo aku sendok kuwi ya tetep penting kanggo masak contohnya, utawa kanggo mangan panganan sing rada panas lan panganan sing ana dudohe. Utawa jangan bening utawa gule kuwi nek ora nganggo sendok ya kangelan mangane. Mosok arep ngene. Dadi yo nganggo sendok. Nah, dadi asmane empu sendok lan jeneng sendok ing katrangan iki tibake mung ora jarak wae. Ora jarak jenenge padha. Sindok lan cendok utawa sendok kuwi kan ancen mirip. Dene tegese jeneng sindok dhewe kuwi aku durung nemu. Nek sing mirip karo basa Sanskerta karo sindok kuwi ya sindu. Sing tegese laut utawa kali sing amba. Ana uga spekulasi sing nafsirake yen sindok kuwi tegese sing duweni kekuatan utawa sing lagi kuwasa. Dadi jeneng empu sindok iso diartekake minangka empu sing lagi kuwasa utawa empu sing duweni kekuatan. Nanging iki uga ora ana ning kamus basa Jawa kuno sing tak duweni. Nek empu utawa empu kuwi gelar kanggo menehi pakurmatan ing atase keprigelan, dedikasi lan kontribusi sawijining wong marang masyarakat lan negarane. Nek nggih keris uga diarani empu, nggih candi uga diarani empu. Dadi sindok kuwi anjene ya jenenge empu sindok utawa gelare. Dene sendok ya cendok. Dadi ora ana hubungane. Nanging aku tetep arep ngaturake matur nuwun kanggo sampean sing wis protes ning komentar awitan mau senajan nganggo basa sing kasar. Mergo jalaran kuwi aku iso luwih kenal marang kabeh jinis pamiarsa channel iki lan awake dhewe sing mirsani video iki bisa sinau babagan anyar. Tak pikir iku sik sing iso tak aturake. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.